Suka ngendang tekan jurit. Ayo. Jalu. Aku menyatu ini aku menyatu langsung tangi meneh. Wingi ora wingi. Wingi tak tinggal adus to. Kan merem lebar iki tak diri kok malah meneh ngaji aku rampung adus. Iki aku arep adus ora. Tapi saiki mirip Mbak Iin lho. Kayak bayi ini iki pas budi tenan. Karo pas kirang dino kae wong. Sopri yo barane to. Sopri liquid. Heeh. Ateo. Wasasteo.